Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardhatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina haza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawa ijana wastajib dunga ana ya Allah. Bibarakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma hasala mongko utawa lan nalikane hasil fi kulubihim ing dalem ati-atine bolone firengon rupane minarubi saking miris wedi min ajalihi saking ajale firengon fa amara mongko perintah sapa Gusti Allah al-bahra ing segara fa'al ka mongko nibaake al-ka nibaake sapa Allah ing segara ala sahili ing atase wong sing mlaku ta wong sing nenunggah ahmari kang abang kosiron ing apa niku kosiron ing cendak apa wa ing tumpakan kaanahu kaya-kaya sak temene utawi tumpakan utawa wong sing nunggang sing warnane abang iku saurun iki saurun. Apa yang maknanya? Faro'a mongko ningali hu'ing rupa abang sopo banu Isra'ila bani Isra'il fa'arofu mongko podo ngerti sopo bani Isra'il hu'ing iku rupa abang fakuri amongko diwaca liman khalfaka fi'lan khalifingil madiyan kang madif liman khalafaka fi'ngil madi diwaca fi'ngil madi ae tegese litakuna supaya ana sapa sira Musa liman kedue wong yakti kang bakal tumeka sapa wong bakdaka sang ing dalem sabadane sira rupane minal umami saking pira-pira umat ana iku nakalan min minat tuhyani saking kelacutan saking keelekan tinggu gambaran jadi awakmu
slamet menang saka Firaun dislametke ro Gusti Allah niku ben nggo umat-umat sing pemburimu kuwi dadi gambaran saka sing apik sing nderek aturane Allah ki menang slamet sing do nyengkah-nyengkah bangkang ngemoy aturane Allah ki cilaka utawa mesti kalah. Mesti kalah. Wa quri alan diwaca liman khalaqaka bil kafi nganggo kaf. Ayat tegese li takuna supaya ana sapa sira li khalaqaka utawa li khaliqika kedua zat sing nitahke sira. Dadi ora mburi ning zat sing nitahke sira. Ana iku ayatan dadi tandha dadi ayat. Kasa iri ayatihi kaya sekabiane ayat-ayate Allah. Fa inna ifradahu mongko sak temene mufrate Allah Ta'ala ngijenine Gusti Allah Ta'ala. Iyaka ing sira bil ilqa'i kelawan nibaake ila sahili maring tumpaan. Iku li ibtali dakwa alwahiyatika. Kanggo mbatalake pengaku-akuane kepengeranira. Li apa? Li annal ilaha ya. Li annal ilaha krana sak temene utawi pangeran iku layamu tu ora mati sapa pangeran. Iki tafsir-tafsire li takuna liman khalfaka ayatan niku ra seko jalan cerita sejarah Musa dislametke Firaun di karemke ning segara wasawis apa dek mben ka. Ini dikwerem tenriku niku terus njedul warna kemerah-merahan akhirnya Bani Israel ngerti kae lho Firaun kae lho nang tengah segara sing warnane abang semu kuning kae lho wes kae abang semu kuning kae kae Firaun sak anak putune kae ketok ya abang semu kuning lho ana sing sengite pol mutiar saiki. Hil kapok ora iki. Ning ngono sing fanatik ro Firaun, Firaun tetep ra mati. Ning dhuwur wingi diterangke fanatike ro Firaun ra umum, Firaun ora mati. Imamata Firaun. Tetep ora mati. Engko mbuh jedule nang ndi kae ning ra mati arep saiki garem nang segara kae. Iso njedul nek kidul tempuri ya iso. Tetep ra mati. Nah, ini Firaun ya terus dadi jin kok dadi demit sing mungguwe wong sing do fanatik fanatik. Ning ngerti yo ayate Gusti Allah sing neng kono litakuna liman khalfaka ka ayatan. Iku ana siji wacanan khalafa. Dibentuk fiil madhi ora dibentuk masdar. Nek khalfan iku ora masdar. Ning nek khalafa fiil madhi. Kenapa dibentuk fiil madhi? Tafsire kowe Musa kanggo wong-wong sing sakbadane kowe sesuk ki men dadi satu gambaran sejarah tentang kelacutan, tentang ora iman, tentang bangkang marang seruan maupun marang syariate Allah ki hancur. Nyatane Firaun mungsuhmu hancur. Iki nggo gambaran ngono kuwi. Mbok sak rekasane urip kaya ngopo, sak pahit-pahite urip kaya ngopo, angger gelem cecekelan karo paugeran syariate Allah ki slamet menang.
Slamete jelas. Menangi bibite ra menang ning donya, engko insyaallah menang ning bar donya. Saiki mungkin asor, saiki mungkin ino, saiki mungkin alah wis mingkur kiwah kiwi. Saiki jan ming kiwah kiwi. Ingah ini. Nyemrini. Arep awake gedhe kae ingah. Nyemrini. Iki sing sekulonku kok ora wetan. Sekulon iki awake gedhe kene ingah iki. Gaweane njaluk. Ya gaweane njaluk. Ingah iki. Ning karena uripe tetep nganggo syariate Allah. Jadi uripe tetep manut panduane Kanjeng Nabi. Iki manut panduane Kanjeng Nabi, tetep sesuk bar donya jaya. Kowe bengi ngaji sarae Arba'in Nawawi. Nih, ngaji sarae Arba'in Nawawi sing hadise niku man hafadho ngala arbangina hadisan nene sing sapa wonge ngreksa ing ngatasé 40 hadis ndek Kanjeng Nabi ing ngreksa ora ngapalke engko ndak dimaknani ngapalke ning iki ngreksa 40 hadis tinggalane Kanjeng Nabi mongko iki tetiku niku jawabane ora banget. Mongko wong niku mengke nek mati mesti kon mlebu swarga lewat lawang ndi wae oleh niku janji pertama. Janji kedua, mongko sesuk neng dina kiamat bakal ditangekke karo Allah mlebu neng nggon kungkungan. Mlebu neng nggon golongan para ulama karo para fuqaha. Janji kedua niku. Janji ketiga ana meneh mongko wong niku bakal awor karo wong sing do sahid-sahid tur dadi wong sing ngalim. Janji keempat mongko ingsun Nabi bakal nyafangati wong niku karo nyekseni wong niku. Janjine wah nek jenengan ngreksa 40 hadis tinggalane Kanjeng Nabi. Apa 40 hadis ki apa ya sing kewengku ning kitab Al Arba'in Nawawi. 40 hadis Imam Nawawi sing pendak malam Senin kita aji ning masjid ya. Sing malam Senin kita bareng-bareng kita dadek kanggo bahan ngaji. Niku ora kok terus 40 utuh direksa secara keseluruhan ora. Ning tematik sesuai karo kahanan. Tematik sesuai karo kahanan. Ning hadis niku enten sing ngendika fajbi asai ata alhasanata tamhuha tututono elekmu nganggo keapian mongko keapian kuwi bakal mbusak elekmu. Niku mengke praktekne nalika jenengan ki nglakoni elek terus sadar, waduh kok aku elek, waduh kok aku dosa, tak tututane nganggo ape lah kuwi berarti ngreksa hadis. Langsung ditutup nganggo keapian-keapian iku. Wah, iki aku mau bar dosa di iki tak gawe ape. Mulai nukokke masakan padang. Nggo nutup eleke mau. Mulai nukoke masakan padang. Terus tekan ngomah kok ndulalah. Sepi ora ana wong kok piring gelas sendok teng kleber kae. Wah iki nggo nutup dosaku mau tak isah-isah. Biar merucut pecah. Biasa ngomong biasa. Ya mbok menawa maksud iki gek sesuk menkon rasa-rasa ngono lho maksud.
kula piara pecah. Iki yo nutup dosa kaya ngeten niku nutup dosa. Wah bareng dosa sih. Obah banget keapian sing ana obah banget. Kurkari temandang jenengan. Wah iki lagi jam 10 esuk raketan wujud sunat tak tandangane nggo nutup dosa nggo nambeli dosa. Pundu salat duha 8 rakaat. Kamangka le salat ning proyek rak bandem andore. Ya ming di bandem andore lah nek ana iki kon udak-udak sih salat. Nang kono iki kon puncalke boto e salat. Uncali boto ndase kuwi ming. Iki ana sing kakung ya jos bar dosa ngono tak nyambut gawe netepi kewajiban wong iki nyambut gawe iki wajib kena tak nggung lebur dosa sesuk nek kecekel bayare tak nggone nyukupi kebutuhan ngomah saya kena nggung lebur dosa niki berarti jenengan terbukti ngreksa 40 hadis ning iki salah satu dari hadise. Kok ana meneh ning hadis kuwi wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Srawung ngono para menungsa nganggo akhlak sing apik. Lah srawung sapa-sapa iki jenengan selalu ngetrape panduan nganggo budi pekerti sing apik. Nang omah kuwi nyrawungi bojo tetep nganggo budi pekerti sing apik. Ora ana saling sente menyente. Yo anu je elek e budi pekertine anger nyente-nyente. Ketoke sepele ning yo praktekne angel kok yo. Karang opahe we mlebu swarga liwat lawang ndi wae oleh. Opahe iki sesuk awor karo ulama buka hae. Gek jenengan ming tarter. Aku dune budi pekertine dienggo. Wela kulonku karo kidulku kuwi ampun. Oh ampun tenan karo sing lanang wae. Mbok delok lambene kok ngono kuwi. Medani wong. Wes. Ning yo nek dipandu karo hadis ngono tak kira ana rime. Insyaallah ana rime yo arep nyentir rasido arep ngegas rasido. Wong pancen kelingan wah kon nyrawungi kanthi apik sih nganggo budi pekerti nganggo akhlak sing apik ayo tak nyrawungi nganggo akhlak sing apik. Akhirnya sing lanang yo le nyrawungi apik sing wedok yo sing le nyrawungi apik. Iki nek jenengan niat ngene iki rak engko terus langsung jedul ujian. Mbok nyawungi apa engko mulih wis mulai jedul ujian kok. Diuji mbok ya mung ketoke ra lulus ketoke. Wong ki nek ndek sejo apik jedul ujian ning nek ra ndek program ra ana ujian. Mula urip ngawur ki ra ana ujiane, wong ra ana bijine, ra ana ganjarane. Ning nek urip ki nejo ibadah, mesti njedhul ujian-ujian. Ngibadah kok sabar niku ki diuji perkara sing marai ora sabar. Jajal sabar tenan apa ora. Wong niatmu harus sabar, sik tak uji. Niat tenan apa ora, praktek tenan apa ora ngono. Aku tak gawe budi pekertiku apik kok diuji. Neng nak kurang ngawur waton urip ngono mah karuan mulo ngawur bae. Mah karuan. Mah los ning ya ora ana regane. Tandange ora ana regane, ora ana opahe, ora ana ganjarane. Iki aku arep nyrangui wong sing tak kanteni budi pekertiku apik. Eling lekasi ning omah. Tak nyrawungi ngomah kanthi gunakake budi pekerti sing apik. Ngerti-ngerti ibu-ibu ini ngomah lagi ngengkrengke ceret
karo nyiapi argae wedan karo nyambi gejabukan asah-asah kae. Sing lanang tengok nang ngarepan. Ming tengok ra apa-apa tengok nang nglincah kae. Ngerti iki bengok. Tulung tukokno 76 rong lencer, Bu. Wes ming 76, kowe ming rong lencer, kowe nyela-nyela wong asah-asah. Wong godhok wedang. Iki pas posisi jurungan asah-asah nyambi godhok wedang karo nyambi ngekeki gula ning gelas karo ngono kuwi ngerti-ngerti kok tutku 76 rong lencer jajan. Sabar ora wis. Iki ujian. Ngaji yo kae tambah. Senang, mau ngaji oke, rak nek. Oke, siap pak. Siap. Wong pancen wajib nggunakake budi pekerti sing apik tak tukoke. Terus wisuh, le asah-asah leren, kompore pateni, bar kuwi tok lunga. Wah le. Kamu kok akon tok ra gawani dhuwit wis iki. Jal wis iso ora. Ya ujian iki saiki. Kejaba nek sing lanang iki tulung tukokno 76 rong lencer wae wong ku nek sak bungkus aku ndak ra mandeg ning rokok. Ayo rong lencer wae nyoh dilo dite 50 ngono menyang lumrah ramah itu aku nek menyang sekarang turae 46 47 turae menyang lumrah iki ora nyekel yo apa-apa menakon tok gak jenengan lagi sibuk tandang gawe. Iki jajal ngetes budi pekertine kaya ngopo. Mabuh tenan karang Allah iki nek nguji terus ngono kuwi ji bertolak belakang karo sejo. Tenan bertolak belakang karo sejo. Jajal sing lanang iki dilalahi agi. Maku centelan. Wagi maku centelan, bet iki penting tenan dipaku masang centelan. Kowe ketemu atos dipaku jedak-jedak, paku pisan bengkong pakune. Tiba ganti paku, ngerti iki agi nanggung ngono sing wedok omong, "Tolong kuwi sandangan sing wis ning ember kuwi." Gawanan rene Pak tak pepene dasar sing lanang kira-kira sabar ora. Akhlake main ora budi pekertine ora. Kurkon nyangkingke sandangan sing wis bar dikumbah sing wis persane ngember lho iki. Kon ngeterke nang pemeane. Masalahe mau ora ngember sing sak ember wis kecangking di pepe sing sak ember. Sing lanang agi maku-maku kan ngusungke, kamu kok jan nanggung. Ini Pak Tulung, sing sak ember iki ganen rene, ora sing lanang wangun kae. Kon malu ndasmu ya malah. Wah, wis mesti ngono kuwi. Nek sing lanang ana sing ya siap ngono ya berarti sing lanang iku saking gilone kok ya kan. Ora kok akhlake apik gila. Piye arep ra gelem ya engko pemburine remuk kaya kowe iki. Pemburine iki mula asline kok ora kok akhlake apik ning wedi banget kok ya. Ya mula ngreksa 40 hadis iki agi sak hadis sing tak aturke urung sak anurung 39 iki tak teh ana 40 agi siji wae. Agi siji wae.
Mabut kok ya rumangsane njak opae we mesti ditangekke Allah awor karo ulama, awor karo fuqaha digiring kon mlebu swarga lewat lawang diwae oleh oton jitu ya opae. Mula praktekke angele ra ila-ila. Wes. Iki agi srawung karo ngomah tok urung karo njaba lho. Iki sing kula gawe contoh ning hubungan antarane lanang karo wedok, bojo lanang bojo wedok, kowe wis angele ra ila-ila. Apa meneh engko njaba-njaba kae. Wah, wis. Angale pol ing ibadah iki nek manut Quran hadis angel ning nek dinut ya apik tenan. Tenan dinut apik tenan. Wong ming hadis iki perkara sepele. Bejo kemayangan tumrape wong sing senengane weweh pangan ning kiwa tengene. Simpel sekali lho iki weweh pangan, kek regane pangan iki sepira. Ngono kuwi ora mesti do praktek kok. Weweh pangan ngono ora mesti do praktek kok ya. Ana sing awel, ana sing ra urusan, ana sing dalile ya wangun kae aku ki jane ya pengin ngekeki nek karo ngarep bumi. Ning wong-wong iki karo aku ra tek apik. Ngono iki lho modele. Akhire ora tau praktek. Alasane wono-ono wae. Ana sing muni ra duwe. Ra duwe kok wetenge kentut. Ini iki gak sing dipangan apa kudune nek ra duwe iki omonge bangkring kae lho kudune. Ya nek ra duwe iki kudune bangkring cilik longlet kae kok awakmu kuru ra duwe ngono rada wangun. Lha awakmu rusuh kok ngono ra duwe. Kuwi iki ora kok ra duwe ning delap. Asline iki ya sowel ngono wae lah. Asline iki ya ming cethil ngono wae lah. Wis ngono. Wah Kanjeng Nabi itu biasa sekali lho. Muni weweh sak rupa-rupa iki biasa sekali panen kurma iki ora tau ngeneh kokeh. Ayo diweh-wehke ngono kuwi. Nabi Ibrahim niku ra anu bapak kita ya anggere muni arep dahar. Ora kalu nek ijen kudu golek bola kon ngancani. Kek jenengan mah delik-delik. Lha wong akhlake wis ngalor ngidul. Wes to berarti arep mangan kok lingak-lingu. Ora kok lingak-lingu golek bola ning ana wong merupa. Nek ana ya ra sida kok ya takoni ngapa lek goleki bola kok ra nang kene lha muni padang ngarep nelesep nang warung kono saja. Makane ya Allah kaya ngono kok kepengin oleh swarga, kaya ngono kok kepengin ditangekke Allah awor karo wong moncer-moncer. Kaya ngono kok Kanjeng Nabi kok nyekseni kok nyafangati ya wis memengi pol. Kanjeng Nabi ya greneng anjane iki aku wis mesakake ning Mbah San tak mat-matke nyebahi tenan jelemu. Nek wong iki jan ingah-ingih mesakake ning kembali ke catatan amale iki ora cocok karo sing tak ngulangke. Ora cocok karo sing tak ajarke kon lomo cetil, kon alusan nyente. Angel iki. Sing ketoke mbiyen gek ning donya ora ndek apik, ora ndek elek ya mung kae kiyaine kae rada wangun. Nah, rada wangun lah kae praktekke kabeh manut aku ya. Ngono kok ya kae praktekke kabeh manut aku arep kiwa tengen do ra seneng kae nek aku malah seneng kae. Ya yo sak karepku kok ya. Sak karepku. Kula iki ya wis ngusulke lah nika pian kanca ngaji esuk wis rasah diutke lho muni ngono.
Wah, mesake kula ya ngusulke kula mesake ndak dina awor ndak esuk. Rasa dimesake lah wong kae iki biyen ro kowe menak to mesake. Wes akhire mung dikindoli sikilku kae. Ayo piye to tak kipake tak penyak ndase to tak. Lah kon melu Kanjeng Nabi kok yo angel. Kon weweh ora gelem weweh, kon ngapike budi pekerti ora gelem. Kanjeng Nabi yo wis ngendika to. Iki ora mingkur piye-piye pokoke karo sapa-sapa ki apik, ngapike budi pekerti, dalile pepak. Lah wonge ngene, mbasan ditakoni lah karepmu kon piye? Sing kudu tok apik iki wonge kon kepiye, kon padha karo kowe ngendi ana ning donya padha. Ora ana sitok-sitok padha iki ra ana mesti beda kabeh. Kamangka kowe anggere beda titik wis ra gelem apik. Nang nggon omongan kowe lirih kono seru kowe wis ora gelem apik muni lah wonge nek omong seru. Jenengan sregep nang rewangan kono rada keset, nang rewangan kowe jenengan ya wis ra apik. Lah piye kok awer kono wegani tek ong apa? Ong kesete pol. Kon rewang kok mengko kowe ana omong. Karo tudang tuding. Karo nyauti cap jahe. Alasane ngicipi. Lah nek ning kono kabeh kaya kowe sregep kabeh, iki engko iki ora ana gawean sing iso ditandangi wong cepet rampung. Mula ya kudu ana sing sregep kaya kowe kuwi, kudu ana sing keset, kudu ana sing kokean ngatur. Jenengan sing sregep rasa sengit karo sing kokean ngatur, jenengan sing sregep rasa sengit karo sing keset. Karena memang isine werna-werna ngono kuwi kok ya. Jadi jenengan kurang sadar kok ya karepe sing mangapi iki cocok karo penginane jenengan. Aku iki kepengin ngene, ora ketemu. Ora ketemu tenan wis. Karepe nek ngaji ki awor kanca-kanca sing do ngrungokke kabeh ora iso. Ora iso kok yo. Jenengan ngrungokke ning sandinge jenengan ki ngorok ya ini kita omong. Wah tenan jenengan ngrungokke ning sandinge jenengan ki malah ngetuprus.